ngerti cara aja ditinggal kadipaten ketimuran mengkoke keri ing jaman mbok ya sing eling dik eling apa mas iku budaya anjene bener gandeng ayo campur sari putra manunggal laras Mbah Sukarji kawuk lho iki SDR Family Vlog YouTuber ternama tulung aku ijo cara aja ditinggal kadipaten ketimuran mengkoke keri ing jaman baya sing eling dik eling apa mas iku budaya